Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Saudara pimpinan acara yang sangat kami hormati, Sadadinal Kiram Habib Jamal, Al-Mukarramun wal Mukarramat, para Bapak Kiai, para alim, Ibu Nyai, sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Yang terhormat Bapak-bapak Muspika beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang sangat kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula. Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh ini sepuh ingkang sangat kula mulyakaken. Dalu niki acarane peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wau Al-Mukarram Gus-Saiful Hidayat maca tahlil. Sakjane puncake tahlil niku namung kalimah la ilaha illallah. Bab jare arek pondokan niku nek ngaji hai lala yu hai lilu tahlilan. Kalimah la ilaha illallah nggih kathah sing nyebutaken kalimah tauhid, nyuwijekno nanggone Gusti Allah. Tapi nek nurut Al-Qur'an, kalimah la ilaha illallah nek nurut Qur'an diwastani kalimah thayyibah. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibah asluha sabitu wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kullahinin bi'izni rabbiha wa yaqribullahul amsala linnasi la'allahum yatadhakkarun. Masih suarane gak enak tak lagono, ngerti yo ngene iki ngebodi kencengan. Para hadirin, kalimah thayyibah niku sekali dibaca upama diketokno wujud dadi wit sing gedene ngebeki jagat, kandhane arup, asluha sabitun, dongkele niku tembus jagat sing nomor 7, wa far'uha fis sama', pang gegodhongan lan buah-buahan niku tembus nanggone langit sing nomor 7. Tukti ukulaha kullahidin, buah-buahane niku iso diundhuh mboten kulawakin. Nek kulawakin niku kena diitung detikan, tapi nek kullahinin lepas saka dene hitungan sak waktu. Kaya ngoten.
Jadi mulane tahlil niku masih la ilaha illallah cukup. Cukup. Masih gak dikampehno cukup. Akbaru dikri fa'lam annahu la ilaha. Ping 3 mawon cukup. Tapi yang meneh-meneh gak diundang wong. Para hadirin, kula namung bakas kalimah la ilaha illallah. Niki enten cerita wong Jawa niku sampai ana lagu sluku bathok. Sluku niku maknane suluka. Suluk niku belajar tarekat, lukunu niku latihan maca kalimah la ilaha illallah. Suluka bathok tumibane urip iki lho cek nang jotho. Bathoke ela-elu tibake jothoke urip iku kalimah la ilaha illallah. Lah nang ndi belajar suluk? Lunga menyang kota Suluk. Kota Suluk tambak beras niku. Niki lek wis dilakoni temen oleh-oleh payung muta apa-apa ana sing nyengkuyung ketemu apa sing digonthok. Lah niki ana cerita. Biyen Eyang Hamengkubuwana ketiga iki kagungan putri ayune ngendahing warna. Saking ayune wong Jawa nek ngarani lir kadya widodari mudhun teka kayangan. Aku masih cerita gak iso nggambarno. Ya apa bocah wedok kaya widodari. Wong ayune sak RT ae nggupuhno wong ora. Para hadirin, jane bakas widodari niku ya iso dadi penyakit barang. Nggih. Wong widodari niku dak diterangaken tenggene surat Rahman. Wa indahum qasiratut tarfi lam yatmishunna insum qablahum wala jan. Widodari mripate gak tau melek. Widodari niku ndiluk mawon. Gak tau kesenggol menungso, gak tau kesenggol jin. Apa nek melek nuwun sewu. Kula jenengan wong lanang-lanang niki upama kepethuk widodari, gadak widodari niku melek, kula jenengan diketipi widodari, yakin kematian. Mulane sing enak ndonga muga-muga gak kesusu kepethuk widodari cek dawa umure. Ya ana widodari niku sing ndadekno perasaan niki tertarik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh widodari saking ayune idu nang donya sepisan segara sak jagat dadi tawa. Idu nang segara nang donya ping pindho segara sak jagat dadi madu. Lah niki malih bayangno dane yo nglamuti lambene widodari kan. Insyaallah murus saya kandhane. Adiki nggih ngoten kagungan putri ayune ngendahing warna. Duwe anak nek nemen ayune wong tuwa gelis mate. Mergo sing nglamar sak bajek ngancam kabeh kewoan tak mehno sapa ngekes malih ndek umure. Duwe anak kok nemen eleke entek-enteki gedang sapa. Sing penak gak tape ayu, sing penting pokok nang ayu. Lha niki Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki ngoten ayune ngendahing warna. Sing nglamar lunga teka kadhik sing nglamar para narendra. Angger nglamar mesti ngancam. Awas lek gak diterima. Yang Hamengkubuwana sangat bijaksana. Endi arek sing dilamarno
ditinggal ngene keraton. Tibake lamaran niku sampai katai 40 lamaran putra Narendra kabeh. Basan ngoten kaenten susulan. Namine Mas Ahmad, putrane wong pikir cuma bocah pondokan. Lha kok epok-epok ngalaman. Saestu nggih sami ditilar tenggene keraton. Basan wis enek 41 lamaran, kok prei wis ora enek lamaran maneh. Yang Hamengkubuwana mempalaken laris kawan dosa setunggal. Didhawuhi anak-anakku kabeh, aku matur nuwun marang kowe kabeh, sebab kowe kabeh iki padha duweni niat suci nglamar putriku. Tapi ngertenono putriku mung siji, semene ukae iki sing dadi mantuku ya mesti mung siji. Cuma aku ora ngarani siji lan sijine supaya ora nyinggung perasaane liyan. Lah saiki sing jange dadi mantuku, aku ngetokno sayembara. Sapa sing iso nekani sayembara iki yaiku sing dadi mantuku. Sayembarane ngene. Ya semene kae iki sing iso nyerahno manuk gemek lek muni jam 1 bengi tapi aja ditomboki ngoten. Lha kok lang dikira metune manuk gemek lah ngoten. Jadi tak terusi sisan. Manuk gemek lek muni jam 1 bengi. Subhanallah, 40 lamaran putra Narendra berangkat tuku senter sing sekirane manuk gemek lek di senter gak iso miber saking bendere senter. Iki padha nyerahno kurungan sak gemeke sak jenenge dhewe-dhewe. Mas Ahmad mboten saged nyerahaken. Basan sedaya pun nyerahaken kurungan sak gemeke. Mas Ahmad matur kali Narendra badhe sowan wangsul riyin. Diiringi wangsul dateng abahe dawuh, awakmu iki santri pondokan le. Awakmu iki duwe guru utama, ya guru sing mbok nggone mondok iku. Awakmu tak terno sowan nanggone Mbah Yai Mutamakin Kajen. Berangkat datang Kajen. Tengrika matur Mbah Mutamakin kok dawuh, Ahmad, nggih Mbah, manuk gemek muni jam 1 bengi. Saiki awakmu tak takoni, upama awakmu duwe dulur rupane ayu dilamar wong kok sasrahane manuk gemek, piye atimu? Mboten angsal Mbah Laiya. Apa maneh gering, apa maneh muni jam 1 bengi. Gak enek gemek muni jam 1 bengi, kuwi lek gak gemek gering. Iku tembung kirata, duduk tembung bloko. Gemek artine barang sing diagem gak iso remek. Yaiku kalimah la ilaha illallah, baik isi urip sampai tekaning mati. Kanjeng Nabi dawuh, mangkana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Dadi gemek barang sing diagem gak iso remek yaiku kalimah la ilaha illallah. Awakmu kudu memahami la ilaha illallah ana sing dibaca secara lisan,
ana sing dibaca secara batin. Quran dawuh wa asirru qaulakum awijharu bih innahu alimum bidzatis sudur. Allah sebenarnya maha tahu apa yang ada di dalam dada manusia. Karena itu baca kalimah la ilaha illallah dibaca batin boleh, diucapkan juga boleh. Lah saiki le swara sing paling banter iku lek disuarakno nganggo batin. Dadi awakmu gak usah balik nang kraton, riyadohono swara batin yaiku suarane kalimah la ilaha illallah. Ini awakmu lek bengi krungu swara batin kalimah la ilaha illallah nek wetan lurun ngetan sampai ketemu. Lek enek kidul lurun ngidul sampai ketemu. Lek enek ngulon lurun ngulon sampai ketemu. Lek enek lor lurun ngalor sampai ketemu. Subhanallah wong biyen ngoten niku. Saestu sedalu mboten sare dipirengaken suara batin kalimah la ilaha illallah niku pancere wonten wetan diluruh ngeten kepadangan kendel dalu berangkat malih kok isik nang edan kepadangan kendel bahasan pun dugi Surakarta. Loh kok suara batin niki nang kidul diluruh ngidul sampai teko Sukoharjo. Dugi Sukoharjo kok ngilen diluruh ngilen ten kampung Arab jenenge Dung Gudel. Tegri kuenten Langgar Alit enten kula malih eling pendepokan iki. Enten tiang sepuh ten gene imaman piyambakan Mendel tiang Arab asmane Mbah Habib rahmatullah alaih. Ditunggu sampai subuh. Subuh salat jamaah sareng-sareng kali Mbah Habib. Tibake Mbah Habib niku bar salam boten wiridan, langsung mirsani wingking, langsung dawuh. Langsung asmani disebut Ahmad. Nggih Mbah. Awakmu iki jek nom ndingkian. Mbah kula niki mboten ndingkik tapi kepireng. Alhamdulillah berarti awakmu iku ora dublek lengada. Kula nek eling kata-kata ndingkik niki malih ganti acara nggih. Critane meh padha. Mbah Yai Sahlan rahmatullah alaih kagungan guru namine Mbah Jailani rahmatullah alaih kajeksan. Mbah Jailani niki ten pondok niki jenenge cangkring ya. Dicancang kongkon mangkring lho ngoten. Mbah Jailani ten pondok ngaten. Ten latar ulut salam gurune Mbah Jailani yai niku dawuh. Oleh dawuh kok ngeten. Pitik. Nggih Mbah, kula pitik, Mbah. Lek awakmu rumangsa pitik gak oleh mlebu omahku. Eman lek kowe nelek. Gak oleh mlebu pondokku ya eman lek kowe nelek. Gak oleh mlebu masjid eman lek kowe nelek. Nggih Mbah, kula nderek mawon. Ya. Awakmu mondok mrene nggih. Tak nggekno pangkringan. Damelaken pangkringan lho. Kula eling cangkring niku dicancang kok dikokon mangkring. Dadi teniringane imaman dimai bongkotan mboten dicamplangi. Teng ngriku niku kowe kudu mangkring nang kene. Mergo kowe pitik nggih, Mbah. Nggih. Mangkring dalu didhawuhi pitik ki lek jam 3 bengi kluruk. Kowe ya kudu kluruk nggih, Mbah.
kluruke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkring terus teng mriku niku. Nuwun sewu. Kanca-kanca sing pinter-pinter teng pondok-pondok niku musyawarah, nggih to kan? Iki duwe kanca ya mesakne oleh mangkring iku nang pinggir Mamang gak tahu sembahyang. Ya matur yai. Ya, sowan teng gone yai. Badhe magrib sowan yai nuwun sewu oleh. Kathah kanca setunggal yai mesakne sapa? Niku Pak Jailani. Ten pinggir Maman yai mboten tahu sembahyang. Saiki wis azan. Dikik bocah telu nggih. Dikik lah. Bahasan pujian komat Mbah Jailani niku mandhap saking pangkringan wong dengke supaya aja konangan bocah telu. Ngaler niki namung sak ketipan sampun dumugi pesisir. Sing dengke nggih nututi dugi pesisir. Tibake Mbah Jailani niki kok liwat nang dhuwur banyu. Teng mriku kuwatah sing jamaah oleh sembahyang nang dhuwur segara. Mbah Jailani melajeng tumut jamaah. Nggih. Bareng pun selesai sembahyang wangsul. Sing dengke aja sampai konangan. Wangsul sekedap sampun mangkring malih. Sing nututi ya katut cepet. Sedalu mboten tilem. Bahasa ninjing sowan dateng yai. Piye le wis mbok dengke sampun. Ceritane ceritaken. Tibake Mbah Jailani niku nek sembahyang teng dhuwur segara kathah jamaahe. Lah terus sing gak sembahyang sapa? Kula. Oleh-olehane wong dingkian lho lek ngono lho. Subhanallah. Mbah Hafid dawuh ngene lho ya. Salamku sampai no bapakmu. Nggih. Terus langsung sowan nang kajen, salamku sampai no Mbah Yai Mutamakin. Terus wong telu bareng-bareng nang keraton, salamku sampai no nang Eyang Hamengkubuwana. Nggih, Mbah. Matur nuwun kula nyuwun pamit nggo dhisik. Leh mungkram ngriyadoi kalimah la ilaha illallah. Iki suwene 40 bengi. Saiki perlu dibuktekne. Nggih, Mbah. Aja kesusu pamitan. Gawe bunderan go lemah. Damel bunderan kaya ban. Terus diplang. Wis maca kalimah la ilaha illallah. Lahir tekaning batin. Manciko nang gone bunderan niku. Sekali mancik langsung dalem. Nah. Pak salame Mbah Yai Hafid ya nak. Diutus dateng kajen, tapi kengken damel ngeten. Aku yo gekno le. Bis napa? La ilaha illallah mancik pun dugi kajen. Ngaturaken salame Mbah Hafid. Mbah Yai iya. Wau kan dateng keraton, tapi kengken damel ngeten. Aku wis duwe le ngene iku. Bismillahirrahmanirrahim teko keraton lan kengken monggo nek mantuk ndamel bunderan terus maca la ilaha illallah dinciki insyaallah sampai keturun kan andene. Astagfirullahaladzim. Bahasan pun dugi keraton Eyang Hamengkubuwana ketiga niki pun goceki kereta kencana. Sak kusire pun tengriku. Mas Ahmad kinten salam. Oh iya deh. Terus wau ngeten, Mbah. Kinten salam ngriki-ngriki ya wis. Saiki ngene, awakmu, bapakmu, Mbah Yai Mutamakin tak suwun kanthi sanget sowan nang gone Mbah Yai Hafid.
gawa kereta kencana iki. Lek iso Bayi Hafid disuwun rawuh mrene. Nggih, Eyang Hamengkubuwana ketigane niki nitih kereta kencana. Dumugi nggene Bayi Hafid, dadak Bayi Hafid punten dalan wonten ing kujuban serbanan petoteken kados badhe pindahan. Nggih, Bayi Mutamakin Abahe Ahmad ya Ahmad pisan monggo bareng-bareng dateng Keraton Jogja. Dumugi Keraton Jogja Eyang Hamengkubuwana ngawontenaken pasewakan agung pertemuan geden-gedenan. Biasane wong sing kaya ngoten panggenane mboten sami. Panggenane iku tersendiri. Bahasan pun ten panggenan sing tertentu kaya ngoten. Eyang Hamengkubuwana matur dhateng Bayi Hafid. Bayi Hafid, kula nyuwun kanthi syukurananing penggalih. Nggih. Sing kula suwun sepindah Mbah Hafid niki boten kundur dhateng Surakarta. Sik kula tak sowan dhateng Hafid. Bayi Hafid niku tiyang Arab. Boten namung asmane nggih hafal Quran. Begitu tenggene pesewakan agung, Eyang Hamengkubuwana niki kok matur dhateng Bayi Hafid. Bayi Hafid kula nyuwun syukurananing penggalih panjenengan sepindah mboten usah kundur dhateng Surakarta. Nggih, Keraton Jogja niki daleme panjenengan sakpamine. Sebab kula amanat saking tiyang sepuh menawi Masjid Agung sampun wonten takmire. Cuma Masjid Agung di bawah tanah tenggene jero keraton kula suwun panjenengan ingkang dados takmir. Nyumanggaaken Nalendra kaping kalih panjenengan nikahaken lare asmane Mas Ahmad pikantuk putri kula. Subhanallah, tibake sing hasil sing iso mboyong manuk gemuk nek muni jam 1 bengi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun sakniki Maulud Nabi mboten panjang-panjang. Kanjeng Nabi kagungan sifat kalih sing kula kali panjenengan aja kok bandingi. Senajan ayat niki laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Aja cacak kok madani, cedhek mawon mboten mungkin. Ngeniku sing sepindah diwastani irhas. Nomor kalih diwastani mukjizat. Jarine napa ngarani Barzanji irhasul linubuwatihi wa i'lamam bi annahu sallallahu alaihi wasallam mukhtarullahi ta'ala wa mujtabah. Hadirillahumma qabrahul karim bi arfin syadiyim min salati wa taslim. Irhas kalih mukjizat kegiatane sami. Cuma irhas niku kit saderenge lahir sampai teko nrimo titel kenabian. Tapi nek sing diarani mukjizat kit mulai titel kenabian sampai sedo. Karo-karone niki kula kali panjenengan kantun muga-muga angsala syafaatipun Kanjeng Nabi. Para hadirin kula critakaken. Jare ini tiba mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Niku mawon teko Madinah ngoten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angsal tugas dipun utus kalih Gusti Allah hijrah dhateng Madinah, dipun bekali
wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Sakpadane niku mangkenten wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Pada waktu niku Madinah namine Yasrib. Dereng Medina. Yasrib niki penghunine sanes wong Islam sing manggon ten ngriku niku wong-wong Yahudi karo wong-wong Nasrani. Wong Islam hanya beberapa orang. Kanjeng Nabi rawuh wong Islam sing mek titik niku nabuh terbang sekaligus maos tola al-badru alaina min saniyatil wada'i wajaba syukru alaina mata alillahi da'i. Mulane kadang-kadang ana wong takon, sejak kapan baca selawat disertai mukul tebang? Jawaban ini itu bukan jawaban tapi fakta yang tidak dapat kita lupakan. Nggih Kanjeng Nabi hijrah nih. Yang Islam sekedhik moko terbang kali maos tola al badru alaina. Kanjeng Nabi mboten menging, Kanjeng Nabi mendel berarti boleh. Subhanallah, Kanjeng Nabi rawuh teng ngriku wong-wong Yahudi Nasrani niku metuki wong Islam sing mek titik niku. Ada apa? Meriah rame-rame, ada apa? Dijawab kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tibake wong Yahudi niki tokoe wong Yahudi sing wantun sowan dhateng Kanjeng Nabi melalui sahabat Ansor. Dos pundi upama kula kepingin kepanggih Nabi akhir zaman, monggo. Kanjeng Nabi mempersilakan. Ana wong Yahudi telu. Nah, panggih Kanjeng Nabi, wong Yahudi telu niku matur. Mboten nyeluk Nabi, derek. Napa nggih panjenengan iki Nabi Rasul akhir zaman nggih. Nuwun sewu. Dan kitab Taurat niku kok dipun terangaken setiap Nabi Rasul kit Nabi Adam alaihi salam sampai teko akhir zaman niku mesti gadah mukjizat. Kanjeng Nabi dawuh sing dibetahaken dos pundi. Tibake wong Yahudi telu niku nyekel isine kurma siji dang. Ngeten derek nggih. Kula kanca telu niki beto isine kurma setunggal dang, cobi panjenengan tandur. Nek saged cukul berarti panjenengan gadah mukjizat, berarti Nabi Rasul. Nek mboten saged cukul berarti mboten gadah mukjizat. Malaikat Jibril mandhap Rasul isine kurma niku mantun digodhog sedina. Lha monggo nyobi dele digodhog sedina. Aja ditandur dadekno tempe penyet. Lha ngoten nggih. Blendung ana jagung digodhog sedina. Aja ditandur parutno klapa cek dadi blendung lho ngoten. Malaikat Jibril alaihissalam ngendika, senajan digodhog sedina nek panjenengan sing nandur mesti cukul. Cukul niku mboten mergo isine tapi mergo mukjizat. Kanjeng Nabi dawuh tentang kaya wong Yahudi, derek monggo salaman malih. Perkara nandur isine kurma niku urusan kedua. Sing penting kula jak salaman niki ayo nandur rasa seduluran sing mendalam. Kaya kedodok atine wong Yahudi. Kok ngene. Mantun salaman Kanjeng Nabi dawuh, sampeyan dulur kula niki dulur sampeyan. Nandur isine kurma niki ayo kerja sama. Nek sampeyan sing nyeblekno kula sing nyiram, tapi nek kula sing nyeblekno sampeyan sing nyiram. Monggo sampeyan tandur bisi-bisi mek kancane.
Aku sing godhog ya gak iso jogol. Diserahkan datang Kanjeng Nabi. Pun nek ngoten kula senandur bismillahirrahmanirrahim. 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 Wong telu didhawuhi sampean siram. Nyiram bareng krana mukjizat begitu disiram langsung tumbuh sakilan. Mboten enten wenih disiram langsung tumbuh sakilan. Wong Yahudi telu tolak-tolak. Wong kurma ya iso manasati jare disiram langsung sakilan. Kanjeng Nabi dawuh, pun derek saniki monggo mantuk benjing hari kedua mriki malih dulur niku cek sering kepanggih. Subhanallah. Oh, nggih. Saestu hari kedua Kanjeng Nabi dawuh malih pun derek sampean siram. Wong sing nyiram pertama nggih sampeyan disiram. Begitu disiram langsung sak dedek. Kanjeng Nabi dawuh malih monggo mantuk benjing hari ketiga hari terakhir. Kudu sampean sing nyiram malih. Akas mawon nggih nggih. Dulur cek gelek salaman. Tawa mbah hatine adem. Gini ku hari ketiga disiram langsung woi gembel. Kek manggar sampai mateng-mateng. Sing mateng niku rontok, ireng-ireng. Monggo derek niki barokah kerja sama kula kali sampean diincipi. Sing rontok-rontok nih. Diincipi niku gurih, manis, kaya ana poane. Wong Yahudi gremeng. Biasane kurma nek mateng niku lho putih, kuning, merah, coklat. Lah niki kok ireng-ireng kaya ngeten. Dawuhe Kanjeng Nabi ngene iki kurma godhogan. Subhanallah. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh niki kurma ajwa. Kurma ajwa niku sangat ageng khasiate. Sinten sing nedha kurma ajwa sak ndekan entek 7 insyaallah mboten makan disihir. Mulane dulur-dulur sing umroh niki nek mantuk sampeyan hormata nek disuguhi kurma ajwa loro kandha kurang 5. Subhanallah. Wong Mekah Madinah niku nek mastani kurma Nabi, kurma Rasul. Sebab nek ditandur liyane Madinah masih gelem cukul ana wae gak iso sampurna. Krana kaya ngoten goyange wong Yahudi niki malih sak Mekah sak Madinah tanpa dipaksa, tanpa ditekan, tanpa dipengaruhi, dengan kesadaran secara keseluruhan mlebu dateng agama Islam maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Malih Madinah asale Yasrib diarani Madinatul Munawwarah. Ya niki kula kali panjenengan perlu dibenerno karo niki. Ngeten iki kadang-kadang gak dijelasno sampai teko dalang ngoten nggih. Cik yo apa yo apa. Ngaten. Mbah Condro Trowulan. Bapakne Mbah Pit ditanggap 7 kabupaten. Ditekani kabeh. Kadare dalang lho. Tur yo gak wajib diimanno. Napa malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keterangan kaya ngoten niku senajan wakila yakin karone niku bener. Ojo cacak kok umpama daleme Nyai Umi Hanik kalih Hijir Ismail piro adohi. Kanjeng Nabi Isra sampai Mi'raj ceritane gak entek suwengi. Tapi padahal sing tinggene sare niki dereng sampai adem tasih anget. Kanjeng Nabi berangkat sampun rawuh malih. Nek ngono cedhek nggih. Dan jadi mulane bab keanehan sing kaya ngeten iki kula
kula kalih panjenengan aja katik Kanjeng Nabi niku dibarangkali. Nggih. Jadi Kanjeng Nabi aja katik dibarangkali. Aja katik dimungkin. Aja katik nurut pendapat saya. Subhanalladzi asra bi abdihi niku ayate. Hanya Maha Suci Allah yang menentukan. Para hadirin sekedhik nyebal. Kula kisah haji kalih panjenengane Yai Samsuddin. Kalih Gus Taufik, kalih Gus Pat. Ngisi enggal niki nalikane jamaah haji Indonesia terlantar tenggene Musdalifah. Sedaya kata sing mlampah. Tapi kula moh mlaku polahane bengi wis diparani Mbah sinten karo Husaini nggih Mbah. Awakmu tak tuturi le ya. Nggih. Wis aja katut kabure wong akeh. Temen aja gubuh-gubuh. Sebab kabeh iki tanggung jawab Mbah. Kirangan Mbah sinten. Kula namung matur nuwun. Kula kandha kali ibuke lare-lare aku tak turu. Sapa wae sing mara mrene Pak Kiai ndi temen aku aja digugah. Ngoten niku tetep kula digugah. Dilok-lokaken. Gus Taufik wis berangkat, kabeh berangkat sampai ndekok ae ngene iku dindekok-ndekokno bojo kula niku kan. Aku lho kandha nek kon butuh mlaku-mlaku tapi aku temen mau mlaku. Aku gak nganut karo kon. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kon nganut aku sakarmu, gak nganut budal. Turu kula. Tapi nggih digremengi, ancene wong wedok kemalan gremeng ngene iku napa tunggal ngono. Gak bakas kemanten tapi gremengi. Napa bakas digremengi wong wedok. Pun bareng injing jam 6:30 enten bis kosong. Lho kok dadak ngomong cara Jawa. Aku iki abdal teko Mesir. Goleki putuku. Kate tak terno. Jendela dibuka, kula diawe Muhammad Husaini bin Ilyas. Mojokerto wah aku putune abdal kaya ngoten. Lajeng kula sowan rewangmu jak numpak nggih. Alhamdulillah niku bis siji ditumpaki wong 90 mboten desekan. Ngene griya kata sing teka nggon kula mular Gus mosok bis saged mekar. Kula kandhani aja cacak bis gak mekar kuburan niku lho iso mekar ngoten. Dadi tiyang 90 numpak bis. Lah wong pajete kaya ngono kok iso liwat terus terang mawon. Sing ngemehi dalan sing nyimpangno wong niku hansip. Lampun ah. Mosok kok Mekah ono hansip. Tapi kenyataan tak kena teng mriki niki hansip. Wah iki hansip tambah beras iki rupane ngaten lho. Dadi mulane bagak dikawal sapa wae dikawal hansip wis lutung lho ngoten. Dadi kit Musdalifah sampai teko Mina dikawal kali hansip. Tekene hansip malah topine elek-elek ana sing didepno nang mburi ana sing sembarang. Alhamdulillahirabbil alamin. Lho niki gak usah dhuwur-dhuwur. Teko Musdalifah nang gone Mina jam 6:30 wis berangkat. Sampai melontar jumrah ringan. Ten pundi mawon ringan. Mboten kula critakno kabeh. Mulane kula lek cerita niku ojo dipercaya sebab iki gak termasuk rukune iman. Ayo percaya nang gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh saya ingkang minulya, Kanjeng Nabi diangkat kali malaikat Jibril. Dibeto tenggene sumur Zam-Zam. Lajeng dibedel. 3
nek jarene kitabe nerangno wong Kanjeng Nabi gandhe kotoran kok kotorane dilangi. Nggih niku namung istilah. Kanjeng Nabi lahir pun boten gadah kotoran, namung istilah. Lajeng Kanjeng Nabi diisi iman, ilmu, yakin, Islam, petang perkara. Iman karo yakin niku napane? Iman niku maknane percaya, yakin niku mantep. Enten percaya tapi gak mantep niku. Nggih. Pun cacak kok wong biasa. Ten Quran dipun nerangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Qala awalam tu'min. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Qala fakhudh arba'atan minat tayri fasurhunna ilaika. Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa da'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam annallaha azizun hakim. Lho Nabi Ibrahim alaihi salam matur dateng Gusti Allah. Gusti apa dos pundi panjenengan niku carane nguripno wong mati? Gusti Allah dawuh awalam tu'min. Apa awakmu gak percaya? Lho nek percaya nggih percaya. Walakin liyatma inna qalbi, ati kula niki lho cek tambah mantap. Mulane ukurane iman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh as-sabru nisful imani wal yaqinu al imanu kulluhu. Sabar iku jek separone iman. Mangkane sabar kalau wau sampun dipun dawuhaken abote kaya ngoten niku. Tapi nek yakin niku diarani iman sing wutuh, polahane wis mantep. Nabi Ibrahim matur, kula niki pun percaya, walakin liyatma inna qalbi. Cuma ati kula niki kersane tambah mantep. Gusti Allah dawuh, ngapeka jenis burung akeh papat. Iku encel-encelen urapen dadi siji. Nek wis urap delen gunung sebelah kidul, delen gunung sebelah lor, delen gunung sisih wetan, delen gunung sisih kulon. Mari ngono panggilen sak monten. Lah jenis burung niki maceme papat niki, tapi nggih nek ten sipate menungso nek iso didoi. Siji gagak. Gagak niku gak kena dipercaya. Masih nyolong dendeng diburak niku mesti muni gak. Kanjane gak kena dipercaya. Dene nek ana gagak muni iya iku gagak njo ditomboki lho lah ngoten nggih. Gak ono gagak muni ya tetep gak ngono. Nek muni ya malah jenenge dudu gagak. Dadi mulane kula kali panjenengan dadi wong lanang aja kaya sipate gagak. Nek niate wayuh ya wayuh lho ngono ae. Nek gak ya alok gak lho ngoten mawon. Aja katik kaya gagak. Nomor loro merak. Merak niku meremai ora. Berarti melek terus. Artinya ya napa? Ya aja celalaan lho ngoten lho. Lah merak niku ketoke gebyare apik tapi panganane uler. Dadi niku nggih cacatan. Nomor 3 mentok. Putih bersih tapi nek gak ngerocok peceren kok kurang seger lho ngoten.
Terus nomor sekawan jago. Dadi wong lanang niku nek sipate kaya jago malah gak tepak. Jago niku mboten qawwamuna 'alan nisa. Jago niku lanang tapi gendeng. Lek si wedok anggrem mesti ndelek lanang wedokan maneh lho ngoten lho. Niku jago lho ngoten. Tur katutan. Mulane kula kali panjenengan lanang ya aja kemalan katutan. Malah kadang-kadang kula terangaken wong rabi niku padha karo wong ibadah haji. Ngoten iki kata sing angen-angen. Mosok nggih. Wong rabi niku kaya ibadah haji. Ibadah haji niku nek ten Quran didhawuhaken manistato ilaihi sabila. Nek mampu haji yo. Nek gak mampu ya lalar gawe. Masih rabi niku nggih ngoten. Ma'asiros sabab manistato minkumul ba'ata. Jadi pemuda-pemuda iku nek mampu rabi yo. Lah haji niku nggih ngoten. Nek mampu bak haji bolak-balik bakal. Wancene mampu. Masih rabi yang ngono nek mampu bak bolak-balik bakal lho lah ngoten ta ngoten. Mampu lah nek gak mampu ya aja lho ngoten. Iki nek kula gathukaken niku ngoten niku. Para lawuh sing minulya niki sing kula aturaken iman karo yakin. Nah saniki terus permasalahane penting pundi ilmu karo hidayat. Napa ilmu niku dadi hidayat? Nek ilmu niku hidayat, lan napa Kanjeng Nabi kok dawuh manis dada ilma walam yazdad huda lam yazdad minallahi illa bu'da. Sapa wonge ilmune tambah akeh tapi kok gak oleh petunjuk teko Allah, aja dianggep kaya ngene iku cedhek nang Allah, bahkan dibenci karo Allah. Nek ngono bodoh oleh hidayat karo pinter gak oleh hidayat, palang bodoh oleh hidayat. Sing luwih apik dasar pinter tur oleh hidayat. Nuwun sewu. Aja cacak kok menungso. Hewan niku lho nek oleh hidayat gede manfaate nang menungso tur dicintai karo menungso sak donya. Hewan oleh hidayat. Nggih, aja cacak kok menungso. Sak pira bodhone menungso, hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sak donya mergo iso gawe manfaat nang gone menungso. Hewan nopo oleh hidayat niku? Bismillahirrahmanirrahim. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minasyajari wa mimma ya'rishun. Siji. Summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki dhululan yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dzalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Dun sewu. Hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sak donya mergo gawe manfaat nang gone para menungso. Sapa? Tawon niku diparingi hidayat karo Allah. Wa auha rabbuka ilan nahli. Gusti Allah paring hidayat nang gone tawon. Siji, tawon didhawuhi anit takhizi minal jibali buyuta. Tawon
gawe omah. Mulane tawon senajan cilik pinter gawe omah. Macan niku gedhe gak iso gawe omah. Polahane gak oleh hidayat. Sebab tawon wis dihidayati karo Allah gawe omah. Minal jibali gawe nggo gunung-gunung kena. Wa minas syajari gawe yoga uwit ya kena. Wa mimma risun masih gawe nggo nggon sing wis dibangun karo menungsa ya kena. Nuwun sewu. Sebab hidayate Allah. Tawon niku gak tahu sekolah, mbarekan sapa tahu muruk tawon lho ngoten lho. Tapi nek gawe omah niku lho ukurane padha. Ing mongko tawon gak ngerti meteran. Gawe ukuran padha. Kadang-kadang tukang ejek penceng gawe napa-napa ngoten. Siji gawe nggo gunung-gunung. Mulane sumber madu sing kathah ten pegunungan. Nggone wit-witan tawon ning gawe omah koyok ditemplekno tok. Sak pira gedene omahe tawon dirok gak gelem rutuh. Kula mbek sampean ayo nyancak ditemplekno. Ditinggal wis rutuh. Sebab tawon sing oleh hidayat. Wa mimma ya'risun kapan ana omah dinggone omahe tawon mesti wong tuwek-tuwek ngomong, "Nak, tawone aja sampe nyingkrih." Mergo omah nek dinggone tawon alamate rezeki gak iso sudah. Mboten enten wong ngomong ogro-ogroen tawone jek nyingkrih mboten enten. Malah jarno. Niki siji. Bab gawe omah. Nomor loro summa kuli min kulli samarat. Tawon awakmu nek mangan aja ngawur. Mangano sarine buah-buahan. Nomor 3 fasluki subula rabbiki dzulula. Awakmu nglakoni perintah diparingi gampang karo Allah. Nuwun sewu. Napa sebabe tawon kok iso gawe omah? Sebab rukun. Rukun mboten enten tawon tukaran. Kula kecilik sampai tuwek. Wong adu jago roh. Adu beda napa ngarani? Adu jangkrik roh. Kadang-kadang wong adu wong. Nggih gulat nggih tinju niku roh. Tapi nek ana arek adu-adu tawon dereng enten lho ngene. Dan dereng tumon sampai tuwek nih. Ayo ndelok lomba adu tawon kepingin nabuh ngono-ngono. Dadi mangan tawon niku dikongkon milih sarine buah. Nomor 3 pasluki subula rabbiki dzulula. Nuwun sewu. Tawon niku nek miber nggih monggo diwasno sing jelas. Nek kira-kira wis jarak 5 meter utawa 3 meter. Tawon niku mesti gerak gawe angka 8. Mesti gerak gawe angka 8. Napa perlune sing diliwati niki gawe manfaat kancane bekne ndeleki cek iwu-iwu. Dadi terus ngoten. Saking rukune. Ben sebab tawon niku mangane milih yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuh fihi syifaa'un linnas. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh masalul mukmini kamasalin nahlah. Wong mukmin niku lho diibaratno kaya tawon. Mulane wong mukmin niku mesti rukun. Wong pokoke mukmin gak ngarah urip duwe musuh. Mergo kabeh niku dianggap dulur. Kamasalin nahlah. Jadi wong mukmin diibaratno kaya tawon. Napa sebabe? Iza torot thayyibah. Tawon niku miber nang diae, tujuane tawon mesti apik. Kula kali panjenengan dalu niki teng Tambak Beras tujuane apik.
nih wa iza akalat thayyibah tawon nek mangan gak ngawur sing dipangan sarine kembang wong mukmin nek mangan gak ngawur senajan titik tapi nek halal ngene iku sing dideleki senajan akeh tapi nek haram didoi tapi niki rada abet umpama ana padhean pilih ndi dhuwit 10.000 halal karo 100 juta haram gak iso mbadi lho ngoten lho nggih gak iso mbadi niku wabet kaya ngeten iki jadi wa iza akalat thayyibah tawon niku nek mangan golek barang sing suci sarine buah-buahan ya sarine kembang wa iza wadoat thayyibah teleke tawon niku nggih suci jenenge madu kenek digawe tombo malah terus hadis tawon niku nek mencok wit-witan sing gabrek gak bakal wit-witan gabrek iku rontok malah tambah kuat nek dinggone tawon mulane wong mukmin niki kadang-kadang diperenco ndi nggon sing sajake gabrek diencoki jane dadi apik niki contoh siji kali laler malah tawon niku nemen oleh duweni tata krama nggih sak lawase urip kula dereng tumun ana tawon mencok go irunge wong tata kramane nemen lho ngoten lho wong mati ae tawon gak wani mencok ngene irunge wong siji karo laler niku nek mangan ngawur mari mencok nggo jambu mateng terus mencok nggo putetan mari mencok nggo putetan mencok go irung mulane laler niku tetep dadi wadanan sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh kitab alit Bulughul Maram sewu niki mboten kula umbe damel gambaran Kanjeng Nabi oleh dawuh niku ngoten nek ana laler nyemplung go omben ben sewu kula buka tok nek omben niki sik dibutuhno diombe laler sing nyemplung iku aja kesusu dijotik dibuak nek kate dijotik dibuak laler iku delepno dhisik niki nek akal cetek niku mesti gagas apa cekne sedep dikongkon delepno lah nek butuh sedep ae ngebyok ae oleh akeh sak kerawukan wis krasa ngeten iki zaman sahabat Kanjeng Nabi niki pun ditanggerti Rasul apa laler niku jijik nguasno tok jijik kecemplung ten omben niku lho lek ajenge dibucal kok kendelepaken dhisik niku enten apa Kanjeng Nabi dawuh suwiwine laler sisih kiwa iku ngandung benih penyakit sing bahaya tumrape menungso sekali lari ku nyemplung go omben benih penyakit iki wis urap go omben gunung tapi ngerti ya suwiwine laler sisih tengen iku ngandung benih pengobatan sing iso nyirnakno benih penyakit sing wis urap iku mulane inna likulli da'in dawaun dadi nek didelepno berarti benih penyakit wis ora ana subhanallah kaya ngeten iki Bulughul Maram niku wis dijibola balik tapi rumasa kula nggih dereng enten santri niku sing neliti sampai sakpiro kebenerane laler nggih dereng enten nggih ternyata sampai saniki nggih hadis pancet ngoten tapi alhamdulillah senajan santri durung ana sing neliti nalika Islam mlebu tenggene daratan Eropa
dumugi Inggris. Hadis dikembangaken wong kathah sing ngrungu tibake dudu wong Islam niku neliti. Kanjeng Nabi dawuh iki iso dipertanggungjawabno apa ora. Sinten sing neliti kaya ngoten niku? Profesor Dr. Alexander. Jane Alexander niku nggih bahasa Arab Al-Iskandar. Tapi wong mriko nek ngunekno Alexander. Lah niki baru neliti sakpiro kebenerane dawuhe Kanjeng Nabi ing mongko tiyang Islam. Laler niki dibetoten laborat ternyata nggih suwiwi sing kiwa ngandung benih penyakit sing berbahaya kanggone menungso, suwiwi sing sisih tengen ngandung benih pengobatan. Mulane Profesor Alexander niku nek nyebutno dateng Kanjeng Nabi, tapi wong bahasane wong barat niku miring, ngarane Muhammad ya Muhammad. Muhammad is all round. Mbah manane gak ngerti kula niku nggih ngoten niku lho ngoten ngene. Sak monten oleh ngelem Kanjeng Nabi. Berarti nek ngene ilmune Kanjeng Nabi ku gak kena diungkuli. Dadi mulane kula kali panjenengan ojo pisan-pisan madak-madakno Kanjeng Nabi nang liyane. Lha niku Profesor Alexander kaya ngoten. Lajeng profesor niki terus nyiptakaken obat. Sing obat niki kanggo nenggulangi penyakit sing teka suwiwine laler sisih kiwa. Sebab pendapat Profesor Dr. Alexander niki, di mana ada manusia pasti di situ banyak lalat juga. Dadi atine niku ngeman nanggone menungsa sak donya nyiptakno pengobatan jenenge obat penisilin. Mulane jenenge ditambahi Profesor Dr. Alexander penisilin. Uang niku nek pinter jenenge ditambahi tambah gagah. Mulane anak-anak santri sing sekolah ten ngriki ojo kesusu nambahi jeneng mundak gak tapek pantes. Wong gak pinter kaya kula jenenge ditambahi diguyu wong Muhammad Husaini penisilin. Lho kaya wong mari diboboki malian lho lah ngoten. Sijine pinter ambek bodho niku kaya ngoten niku. Ing rene lho ngoten. Islam niki kaya ngeten hebati penelitiane. Sampai digawe pitakon-pitakonan kanggene wong barat. What Islam? Islam itu apa? Islam is a religion. Islam adalah satu-satunya agama. Berarti selain Islam juga ada agama. Sing paling tepat buat Islam, Islam is way of life. Apa Islam? Islam adalah jalan kebahagiaan hidup. Terus niku kata what Islam? Islam is political item. Mbah sak teruse lho ngoten mawon. Wong kula niku mek krungu tok gak tau sekolah kula niku lho. Lah mula sangka niku sering kula aturaken. Kunci bahagia bukan hanya dalam rumah tangga, tapi untuk keseluruhannya adalah istighfar. Niki kula ndongeng titik. Biyen enten wong Jawa, wong kula dhewe nggih wong Jawa. Tiang papat sowan datang Madura, datang Bangkalan, datang Mbah Yai Khalil rahmatullah alaih. Wong papat teko mriko niku ditangleti kali Mbah Khalil. Derek saking pundi? Kula saking Jawa, Mbah. Napa tunggal sak kampung mboten, Mbah? Niki siji daerah tujuane wong papat mboten padha.
Terus tes pundi? Nuwun sewu Mbah, ngen kula niku peceklik. Mboten enten jawah meh setengah tahun. Kali-kali asat sumur asat, wit-witan padha mati, raja kaya kathah sing mati. Kanca-kanca sampun usaha Mbah. Salat istisqa Gusti Allah dereng ngijabahi. Mila sowan dhateng mriki ratusan ingkang pundi ingkang kedah kula lampahi. Gampang. Pokoke sampeyan akeh oleh maca istighfar. Insyaallah Gusti Allah nang maringi udan. Pun istighfar mawon sampeyan lakoni nggih Mbah, matur nuwun. Nah sampeyan sewu Mbah, kula niki bangkrut. Saking rusake kebangkrutan kula niki, upama omah, karangan, kendaraan, sawah, kenduwean kula kabeh ginyaur. Mboten nutut. Nah mila sangka niku jalan keluare dos pundi Mbah? Mbah Khalil dawuh gampang. Istighfar. Pun talah pokoke istighfar. Dunya sampeyan dibalekno karo Gusti Allah. Lah sampeyan kula mboten masalah niku Mbah. Bojo kula gelek ilang ya. Yok napa bojo kula niku isane lulut nuwun sewu. Bojo niku enak bolak-balik minggat. Gak kesusun duwe anak. Nek lulut niku biasane nercel ngono. Mboten napa-napa Mbah, pokoke bojo kula lulut. Kuncine istighfar. Niku digawe naleni bojo lulut bojo sampean. Lah sampean sewu Mbah ngen kula niki kathah perampok, kathah maling. Yok napa nenggulangi perampok maling? Jawabe istighfar. Pun Mbah kula wangsul monggo. Teko kamal omong-omongan. Yok napa sih tujuan gak padha. Tapi kok ijazahi mek istighfar tok. Mboten kliru tah Mbah Khalil oleh ngijazahi. Mulane kula kali panjenengan sing diceluk kiai bek menawa ngijazahi diarani kliru pun atik ngersula. Biyen wis ana kiai ngijazahi dianggep kliru niki. Ayo napa niki monggo wangsul mawon. Kintuas dilakoni nek kliru nggih mboten hasil. Nggih pun monggo balik. Bareng pun sowan, lho kok kaya wong iko mang. Nggih Mbah. Lah napa? Sewu Mbah. Mbah wale ngijazahi mboten kliru ayare ngoten ngene. Enak. Jare Mbah Yai Khalil insyaallah ijazahe mboten kliru. Cuma sing kurang kula ngijazahi niku kok mboten kula duduhna dasare. Mulane dasar niku perlu. Dadi sembarang niku nek enten dasare enak. Pun sampean buka Qur'ane kersane nggih mboten kliru tur roh dasare. Diwaos Bismillahirrahmanirrahim. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ngenten derek nggih. Gusti Allah oleh dawuh istaghfiru rabbakum. Sing akeh oleh menjaluk sepuro nang pangeranmu, innahu kana ghafara. Pangeranmu ya Allah iku zat maha pengampun. Sampeyan ngerteni wong niku sak pira akeh dosane. Bebasan ngebeki jagat sundul langit. Tapi jaluk sepuro nang pangeran disepuro karo Gusti Allah. Wong iku gak bakal kecemplung neraka, mesti dilebokno nang swarga. Monggo dipikir, swarga kaya ngoten larange disunggek mbek istighfar. Rontok. Napa malih udan disunggek nganggo istighfar? Yursilis samaa alaikum midrara.
mesti sampean jange diparingi udan sing barokah manfaat. Masih sampeyan nggih ngoten. Dunya sampeyan bangkrut pira bejajine. Wong bangkrut ae. Swarga niku lho sak monten larange kena disunggih ambek istighfar. Lah nek kadare sampeyan kepingin sugih sing akeh le maca istighfar. Wa yumdidukum bi amwalin. Barokah istighfar mubra-mubru rezeki sampeyan. Masih sampeyan nggih ngoten bojo sampeyan gelek ilang lan apa susah. Sampeyan barokah istighfar di ngapura nang Allah dilebokno nang swarga nggo swarga oleh bojo widodari. Kula takoni sampeyan, ayu pundi bojo sampeyan sing gelek minggat karo widodari? Nggih elek bojo kula mbah napane bojo elek ae. Widodari diserimpung ambek istighfar kenek napa malih bojo sampeyan sing gelek ilang. Tapi kula baleni mbon adik ngersula nek dilu-dilu duwe anak ngoten wayum dijek kumpi amwalin wabanin. Terakhir sampeyan kok diperampok. Barokah istighfar dunggahno nang swarga. Gak ngara ana perampok wani mara nang swarga. Nek ana perampok nang swarga berarti ya duduk perampok ya ahli swarga. Lah sampeyan nggih ngoten barokah istighfar. Mboten enten sing kudu nyolong barang sampeyan, amane harta benda sampeyan niku wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Sampeyan diparingi subur makmur direksa karo Gusti Allah. Umpama daerah diwastani daerah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Para rawuh saya ingkang minulya, kula mboten matur kathah nggih namung niku bab Isra Mi'raj mboten kula waca sak teruse, nggih kedhik niku wau tok antarane iman, ilmu, yakin lan Islam. Muga-muga kula kali panjenengan oleh nderekaken ngaos awal akhir dadi ilmu sing manfaat fid dunya wal akhirah. Kirang langkunge nyuwun agunging pangapunten, donga kula mboten panjang lebar namung Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Al-afwa minkum wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.